Minggu esok atus merupa kas tipis ning resepsimu nyekseni cap kabul kue robojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh icol prasmana. Yes Pro asik Sekar Jangan Audio abot-abote jogo jodone wong mas perih tapi ya sing sabar mas Oco. Ini adalah ujian asik. Rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok aku awale indah kini berantakan kabeh cita berampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Walaupun sedikit ambiar. Ayo Mas Ali. Minggu esok atus merupa kas tipis ning resepsimu nyekseni cap kabul kue robojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh icol prasmana. Aku rumangsa rong iso nyenengke nuntut urip penaku lan kuat sanggane laku taunan dadi rano gunane tiwas sayang dadi rapena atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi saksimu pas nikah ning pelaminan. Aku ngerti yen atiku mung tanggo rekreasi asik. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar. Hayo alasanku milih dhek mergo kowe nyepeleke karapadot bertahan saya abot kowe ra tau peduli sedangkan dek gemati sampai jumpa goodbye sayang aku rapi. Minggu esok atus rukun kas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kue robojomu asoy statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh icol prasmana. Kelangan kue aku oleh icol prasmana.